dorong sabar saking dalune wonten dawuh pesena. Aku nek ndelok kowe omong ki malah kaya keslak rasane. Wonten dawuh ya wis ben ngarang bahasane ngono kuwi. Ya eneng sing anu apa jenenge eneng sing nyuwun podangkune. Oh, nggih niki wong nggih wonten pamundutan, Pak. Saka? Saking Pak Bambang Suparno. Transfer Pak Seno. Transfer? Nggih, transfer Pak Seno katane lewat Pak Ranto. Coba ditiliki HP-ne. Tak cek tenan iki. Lumayan ya. Nyuwun lagu sing gayeng-gayeng. Gayeng-gayeng pokoke heboh. Iya. Oh iya, sapa? Paranto. Oh, Pak Bambang nggih. Suparno sing sesuk nanggap tanggal piro ya laline aku nih. Oh nggih, matur sembah. Iki ora Dari ono. Jakarta salam buat semua warga Purworejo. Nggih, menika ugi wonten salam kagem para bapak-bapak pepadi Purworejo. Saka sapa? Saka Pak Kundang pengurus anu ketua umum pepadi Jakarta Pusat kono. Ya. Diaturake ya Mak. Salam kagem Ki Basuki lan kanca-kanca pengurus pepadi Purworejo. Matur sembah nuwun ya. Terus iki urung ana. Oh, dorong ana ya dilek meneh. Engko nek durung tak takonke, Pak. Tenangno pikirmu, Pak. Mau cari arep transfer Pak Seno, nanti saya transfer Pak Seno. Oke. Nggih. Dorong mlebu, Pak. Hah? Iki aku ngomong iki lho via streaming. Dorong mlebu, Pak. Ya wis engko rak dikirim. Ya, sing penting podang kuning diaturake. Oh, injih, ngestok kagen dawuh. Kestok kaget jambo. Ya, ini ada yang jauh-jauh dari Sumatera Barat juga datang sini, Pak, nonton Ada? wayang. Iya, Oh, dari terima Dharmasraya, kasih. ya. Ya, matur sembah nuwun. Karo iki sesuk kowe ora ngarep-arep duit ya. Oh iya, ora apa-apa, aku nek melu Paseno Kijang. Pokoke becak gesang derek Paseno. Apa? Nah, bayaran rapopo aku, rapopo tenan. Ora pejah gesang ngono apa? Becak gesang derek Sinuwun Gusti Seno Nugroho. Wah, kaya ngumpulke ning ngembleke. Iya, ya ora apa-apa. Ya, Sah. Anu, podang kuning diaturake. Oke, Ya, siap. marang ora Jawa asli ya wis kaya ngene iki omongane. Ya di ngapura jenenge manungso. Kadunungan ino lali-lali salah apes mati. Apa? Ino lali mati apes mati. Awang galane nirokke ngrungokke wayang kok ora jegot. Sing jeneng manusa kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ya dawa banget to. Wis rasa dapalke. Ya. Ya. Lawi nggo mesti nggo alibi ya. Pas eno lali to wingi rung dinehke aku jeneng menungso ki kedunungan. Nah mesti ngono nggo alasan terus. Aku yo genten. Nadyan wujud temong peksi agawe talene Wis kok Sah, iki lho lumayan. sampun bener ta aku ora salah to aku dikira ngapusi aku nih. Ora tenan. Bener ya? Sah to? 500.000 berhasil transfer. Ya Ya. kok tuku rokok lumayan. Sing tuku rokok sapa? Yo Pak Seno kuwi nggo Pak Seno kok. Iki kowe kok. Di kok Pak Seno kuwi. Tulisane kagem Elisa Orkaros. Ora, aku wis ana dhewe. Oh, dene ngaku kowe oh demit ki ora. Ya wis. Alus manis tur ati Nano. Usulenggon kula lana golek isi podang kuning
suwun. Wonten dawuh malih. Sapa? Mandi wis gek linggo. Ngrungokke suaramu. Ayo sembah nuwun wae kancane ora entuk duit kowe entuk transferan kok. Iya. Ya ora usah sewot kowe ya oleh to. Lah iki rak nggonamu sing disampur aku mau. Nggonamu. Oh, ngono. Peken. Oh iya. Peken aku jilo ra wil. Nggih, matur suwun. Sapa sing pesen lotis? Ya ora apa-apa. Monggo diaturake. Iki sing pungkasan ya, Nak. Kowe teruske critane, Mbak. Kok ki anti guyon. Ya, sing pungkasan pamundutan. Bajing loncat Mbak Ayu Purwalestari. Monggo diaturake. Ya. Jumeneng Mbak Ayu. Oh, sinden kok nyambi dodol wedang. Ya wis ben ora apa-apa. Alon ya. Gunung Galunggung. Ya. Diaturake. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ayo piyai iki aluse ngono ki lho, Sak. Kowe ditirokke omongane iki sugeng dalu, Pak. Aku ya wis sugeng dalu. Sugeng dalu. Ayo. Maksudnya suarane sing halus sugeng dalu, Pak. Oh iya sugeng dalu, Pak. Mbok nek esuk ki ilatmu dikum jarang panas. Oh iya nek dikom iso halus. Iso lentur ngono lho, ora kasar growal-growal. Nek apa dikom lengo mampu ae ben pantat. Iya, njur disumet ora kobong cangkem, Mbak. Jumeneng Mbak Lian Sindu. Ayo. Yo, niki sinden kula. Aku nek arek akon sindenku wis jeli. Ayo. Derek sinau nggih Pak Dalang. Napa? Derek sinau. Oh, nek derek sinau ini teng sekolahan, mboten teng mriki. Teng mriki nembang. Oh, derek sinau Mbak Lian Sindu monggo. Ngersakaken menapa? Kok ngersakaken menapa? Badhe nyekar menapa? Kok gugup to aku? Sing gugup niki kula napa jenengan? Padha-padha. Nek kula rasane niki berdebar-debar kaya jatuh cinta. Masalah iki. Wis lemayang ra tentrem iki. Mboten gojek. Nggih, menapa Mbak? Ngaturaken menapa? Ya. Apa nggih wau wonten sing ngersake kembang rawe kan. Oh nggih, kembang rawe. Menika ugi wonten Pak Bejo PWKS Pucang Agung. Oh nggih Purworejo. Mbak Cange kula nyuwun pirsa jam 11 bubar nika lakone napa? Alah ngira lakon balik kota wingi lho, Nak. Iya, balik kota Yojo. Lagi arep limbukan udane mok brus. Monggo rejing banyu mlebu kabeh bubar. Ha iya. Lah kok isih dibaleni meneh? Kapan mingenane? Nendi? Neng Ngawi. Aku teko jam 5, setengah 6 udan barat salah mangsa panggunge ambruk. Iya, gamelan kono wayange kono. Iya. Terus lurahe muni wangsul mawon Pak Dalang. Ah nggih aku. Wong jawab ending. Ayo dibayar kok ora ending. Ah tenang wae aku. Iya, ya wis ora apa. Monggo Mbak Lian. Nggih, kedah slendro napa saged belok mawon Pak? Slendro menawi garapan mriki. Oh nggih. Nah, dipun bawani slendro rumiyin menapa? Nek jane kula pelok mawon nggih wau wonten sing WA. Nggih. Ngersake lali janjine. Oh nggih belok ning dibawani. Nggih. Panah yen ke taman wayang temong wong kang lecir
Mas Denko ya dibukani gedange. Ayo ya. Hah? Lumayan. Lumayan apa? Wong wedok kok kelawu. Ki wis putih kok. Putrane sapa, Mak? Iki putrane Mas Sun Gondrong Tulungagung kono no. Lho, sekolah ning Yojo, iya. Terus dilalah ketemu karo aku terus malah dititipke. Titip ya Dik anakku. Siap Mas. Ya wis ben. Ayo ditampilke suaramu. Ya, ora mung bongak-bongok. Wawe. Iki ora sembodo karo nek nyinden. Iki engko deloken bar limbuhan ki wis ora sembodo nek sore. Ora ya, Pak. Aku mung merem tok. Merem kok 2 jam. Iya. Ayo, camping Gunung Madura, Mbak Anting. Hah? Banyuwangenan genti, Pak. Oh iya, Banyuwangenan. Nan, Apa gerajakan wae ning bawane apa? Bawane sing Banyuwangi beda. Mrakesati nggih, Pak. Hah? Mrakesati. Sarane rada gerok-gerok. Ora apa-apa, wis Mrekesati. Ya. Bawa Mrekesati. Ya wis ora apa-apa, monggo. Aja marahi blero to, Mas. Iya gawe. Mas Mantri jan. Ya. Delok rupane kaya ceret. Ning suarane cen apik tenan aku tak. Lase. Nggih, Pak, jenengan ganteng gaya. Ora to, aku wis tuwa ora rumangsa ganteng kok. Ya, terus. Iya. Ayo Ndang. Urip bareng mati. Kita aku ya Allah, ya Allah. Terus Selawase nyebrang. terus. Ayo. Omongane karyo urip mati
liburan bareng wae iki. Madang bareng turu bareng. Atus dhewe-dhewe kok atus. Iya. Terus Semua Pon, wis to? entek. Walah ora dong aku apa pocong apa. Ngerti-ngerti semayane entek, ming disemayane kok terima. Iya. Sinden kok gambare anglo. Ayo tenang kok. Iya, ya ora apa-apa ya, Mak. Matur sembah nuwun. Nggih, mugi-mugi sesambetan menika langgeng, Mas Dik Narpa. Ya. Nadyan ya le ketemu wong Sepirwa nek karo bapake ya wis kawit biyen wis wanuk. Ning panjenengane iki ya pinaka dadi dalang sing melestarikan budaya wayang kulit ning tlatah Purworejo. Ya awake dhewe angkat topi karo panjenengane. Ya berkreasi apa jenenge berinovasi sebaik-baiknya no. Ya. Dalang saiki piye nek? Lho iki, ngono aku wis tak copot suwe kok. Anggere muni mayang mesti ngisor ki eneng pralone cilik. Iya. Tak goleki kok ora ana puterane banyu. Bul iki kebul. Ha iya. Metu ning kene iki nok jos ngono wae. Nggonamu tak copot mergane menggo aku. Anggere bul wis ora nggo kebul wis ora apa-apa. Iya. Ya wis karepe inovasi dhewe-dhewe. Ya pancen bener. Supaya afdol ya supaya panjenengane iki ya dipirsani piyai sing padha lenggah kene ya Mas Narpa kene Mas tindak panggung kene Mas aku dikancani yo monggo tutuk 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 wis kulino ngedep debok mula nek kon ngedep masyarakat akeh iki kadang ngrasa angel. Iya. Ngono ya, Mak. Lho. Sik iki malah aneh. Kono lindu kok kene ora. Ora kae do arep. Kae do arep lungguh ya mangke matur sembah nuwun. Ya. Ngono kae nek ora ngati-ati iso dadi geger. Kok iso dadi geger tau ning Yojawi oh penonton yo mbludak ngono kon linggo sing mburi wis linggo sing arep lagi linggo indase kancane matamu kok dadi geger nyelalon ya Mas sampeyan iki lenggariku madhep mriko madhep penonton kok ayo sampeyan iku kula nggih oh kula kinten nika mboten nggih mriko napa mriko Mas mriko men peso karang aku ki ya nek kon ngadep penonton ki ya grogi ya no. Iya. Wau setunggal dereng diaturke Mas Eno wonten tamu saking Yogyakarta. Sinten? Jalanipun duh lali kula ngajeng Jalan Surakarsan. Oh nggih. Menika Bapak Saikun Partowiyono tokoh spiritual Jawi menika rawuh. Oh nganu Sabto Dharma. Nggih, tiga mobil menika lenggah. Nggih, matur sembah nuwun sugeng rawuh matur nuwun rawuhipun. Nggih, Pak Jan. Ah, sampean dadi piyai sepuh wis kaya genep, Mas. Wah, mboten, Mas. Kok mboten pripun ajeng tambah bojo napa kok? Oh, mboten. Apa ngobong-obong bojo kula. Soale kula wani omong kaya ngoten niku kula entuk kabar nek garwane rada gawat. Aduh, wis mati niki kula. Ngaturi Mas Eno niku enten sejarah khusus lho, Mas. Nggih, pripun, Mas? Nggih, sebab napa kula kok ngaturi panjenengan. Nggih. Kejawi alasan ditangisi anak kula niku setunggal. Nggih. Ingkang kaping kalih niku
Lantaran kula nyetel YouTube-ipun Mas Seno, kula le padu kali bojo kula niku dadi rukun niku lho Mas. Niku lho, apike kula teng Nah niku rukun. teng niku. Dadi iso ngrukunke dalan-dalan sida padu. Sampeyan iso ngrukunke dalan-dalan sida padu. Kula sepriki niku mboten omongan kali bojo kula. Mergo gesek niku. Gara-gara YouTube niku bojo kula cemburunan kok. Agar kula gojek karo sinden ngono kuwi mulai wis iki. Kono, tutut-tutuke. Nggih, pancen wong bagus ya Mas resikone kaya niku. Mboten napa-napa nggih. Mila kula ngaturi Mas Seno tumrap kula kanugrahan sanget jaman kula pas padu kali bojo kula setelke kula guyu bojo kula melu guyu Mas. Terus dadi nek sora darane terus bekur niku lho. Mboten niku pas adegan apa niku kok iso nggih. Oh. Nggih, oh anu nika sengguni dibalang watu kalih Bagong niku lho. Oh, nggih. Mentok tak kandhane niku kula guyu bojo kula nggih guyu. Oh, terus sampean do mentok-mentok. Aduh. Remen Mas nggih. Matur nuwun lho Mas Estu niki lho. Sampun. Menika pancen kewajibanipun dalang Mas ngaten menika. Estu sesuk kala mangsa kula niku digawe ya nyuwun pambiyantune Mas Narpa napa Kang Rama. Wah, Siap kula lagan pokoke nggih, laden wedang kula kemriko siap. ampun ya mayang kok yundur lagu. Isi-isi niku. Nggih, mboten kok ya. Panjenengan kok ngisi-isine nyatane wis terbukti Kyai Purworejo niku karo sampeyan tresnane ra jamak-jamak. Saking mriki pindah mriko, saking mriko pindah mriki. Sampeyan niku ya klebu luar biasa ya kan. Iya, sampeyan ya Mas Eko Suwaryo kuwi. Nggih mergi murah niku kok Mas. Mas, perkara murah larang niku aja didadekke sebab. Mboten niku janjane wong rembug kaya ngono nek kula ngarasake kula niku tak klerokke. Oh, nggih. Tak klerokke. Iya, mergane apa? Lho, kabeh mau sesa-sesa kok. Ming gari cukup apa ora? Nek cukup ya candange ora masalah, ora perkara. Oke lho Mas sing do laporan kaya ngoten niku kula ya ngertine kula ora tau ngrembug ben sakarepe. Wong niku tergantung cara pemikirannya. Lah nggih. Nggih. Ngono ya, Mak. Matur nuwun. Rada ayam kula sing belani ngoten lho. Nggih mesti wong sampeyan ngundang kula kok. Oh. Sampeyan orang wayangan kula ya ora tak belani aku. Ning anu lho Mas benjang tancep kayon, kula ajeng damel trik niki lho. Napa? Nah, men supaya panjenengan melas kula ajeng rangkul-rangkulan yo edak-edak nangis kula. Wis kulino Mas kula Apa niku. niku? Kula niku wis kulino. Wonten sing begitu kula medun langsung matur nuwun yo. Lah nek kok wis batin, ah ming arep mbayar. Lah kula ajeng niru kaya niku sesuk niku. Ajeng kula cake sesuk niku. Mboten, ampun dilebokke ati. Mboten sah nggih. Niki gojeke dalane ngene. Ya ngono ya Mak. Nggih, wah matur suwun. Monggo. Terus pundi? Anu Mas, napa ya sithik edhing kula ya tekan esuk sampeyan ya ora ketang sak cengklengan niku paring hiburan kagem masyarakat. Tamu ingkang semanten kathahipun menika ya badhi sampeyan ketok ini. Aduh. Diitung mawon dereng ngono badhe. Ani teh dayoh semanten kathahipun niku. Niku nek persirah 50 pripun pun. Aduh. Saru lho Mas. Oh ben ra apa-apa ngene iki biasa kok. Iya. Nggih donganipun Mas Seno berkah ingkang kula suwun mugi-mugi cukup ngarep turah mburi ngeten Mas. Nggih, sing wis pokoke tenang mawon iki bare wong niki mangke aku tok Desember sampean mboten mayang wis sing gleleng kok. Nggih. Oh, mboten lho Mas niki nganten iki niku janjane malah luwih kasar dalang mbiyen nek do gojek. Oh nggih. Dalang cara bapak kula zaman nimbali Pak Anom, nimbali Pak Mantung nonton wah nang panggung niku ora ana kata-kata sing halus niku mboten wonten. Oh, contonipun Mami. Mboten saged dicontok Oh, enggak. Kula melu misuh. Jaga men jelas kaya napa lan niku. Nggih, buandem-buandeman teng dalang dibuandem gombal, dibuandem anduk wonten wis biasa. Parah nggih. Ngono ya, Mak. Iya, ya ning ya cekakaan kae nok doan. Iya, bapake sing nate kulino ngoten niku gojeke dalang mbiyen mangkon prisa Pak Basuki niku. Iya, wis prisa panjenengane. Iya, Mas. Ya gandrung-gandrung keng garwa men ora duka. Aduh. Pelek menapa slendro iki, Mas? Sakersane panjenengan wong gongso sampean kula ora wani. Oh, nggih. Bingung kula niki. Oh, nggih napa ngadeg niki? Ayo penonton wis ngersake jumeneng kok. Jumeneng nggih penonton nggih. Monggo.
Oh, Mbak Tati ini mboten enten nggih. Mbak Tatin anu napa putranipun nembe radi mboten sekeca. Oh, nggih. Kok kalau wingi nggih janji badhe bidal mboten napa-napa. Nggih. Sampeyan rasane nakoke sinden. Mboten. Wong niku Makane- sedulur lho, Mas Bab. Kula niku kuwatir sampeyan nakoke sinden mengke riki Sritina ning pasewakan sira kemburi. Klompiang. Malah ngrekoso. Nggih. Pelok bareng mawon. Nggih. Pelok bareng. Sinom nggih. Monggo. Nggih, sinom. Bingung kula niki ajeng sinom napa kinanti sandung. Manut kok sampean kok seneng sinom. Sik. Sinom apa sing tuwa? Karepe nggih sing enom Mas, kepepet ya pripun ya ini. Aduh. Lho ning tuwa niku ngrejekani lho Mas. Iya nggih. Niku jarene bojo kula nek ora bojo aku ora mesti tuku gamelan ngeten niku. Oh, Nah, itu nggih. kula Pancen ya bener niku ndikane wong tuwa pancen bener. nggih. Ngono ya Mak. Pelok nggih. Monggo. Mesti kaneng jagat raya. Saksoe Niki kula jamake ngalem bojo kula lho Mas. Apa? Jamake bojo kula ayu banget ya tak alem niki. Nggih. Nggih. Jatmikaru Aku wis sinom pira barang urung kanuan iso lho no. Angel iya Mas Narpo ki wis pancen saka cilik digulawentah karo Pak Basuki ning nggon gamelan mulo. Aku sing tak senengi lagi. Perkeleper manuke gundul mabur. Nggih. Liringing mrabak man iling
Suarane kaya ngono. Iya, ngedap-edapi ya matenan. Rungokke suarane we rasane ayem. Iya. Tentrem ya. Bisa mentit-mentit kaya ngono. Gamelane dasare ya mentit larase. Ha iya. Ya wis ora apa-apa wis. Anane ya iki ya iki sing dienggo. Ha iya. Ya pancen bener. Ngono ya, Mak. Aku jane ya rada dengkeng-dengkeng swara cilik iki rada dengkenge ora apa-apa no. Ya. Pancen ya bener. Ha iya, iki kanggo nyrawungke. Ya, kanggo nyrawungke. Awake dhewe iki ning Brang Ayu Jakarta, Bantul. Ya. Ki Mas Narpo ki klebu dalang payu dalang laris nelaladan Purworejo. Ya. Tak ngulonke meneh no. Ya ora apa-apa. Nang kene iki ora butuh hiburan-hiburan sing anu ning butuh pasrawungan. Ki Mas Eko Suwaryo ya men katuran tindak ning jejere Mas Narpo iki ya termasuk wah iki jadwale ora umum iki. Ya. Mangga Mas Eko. Mriki Mas tindak mriki mboten napa-napa kajenge sami tepang. Ya. Kan akeh sing do mbaten Eko iki kaya ngopo to Eko. Men presa ya ngono ya Mak. Iya. Dijang menawi mboten apa-apa monggo. Lho wedi iki ana apane kok? Niki Mas. Iya, wong mayang ban bendina kok monggo. Men akrab sampeyan so nek teng Yojo ya men ngerti omah kula. Iya. Nah, aduh. Yaine bagus-bagus. Iya, ning isih kalah bagus karo aku. Aku bagus tur ora urus. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Suwe ning suwe awak dhewe ming kok kadang kala sok ketemu ning nggon apa media sosial ya wis ngerti wis tepung ya ning ketemu langsung dilalah ya lagi bengi iki no ya sugeng dalu Mas Eko nggih pangestunipun sehat nggih Pak Jan tebih mboten dalem saking mriki nggih antawisipun perjalanan setunggal jam Mas oh wah iki lho iki wis termasuk trik dalang iki ngene iki no Semelang nek tak kon nembang terus suarane digawe gerok-gerok. Grogi Mas. Mboten napa-napa. Soale kok nek wis ngerti nek wis gerok terus ora tak kon nembang. Iya. Ya ora apa. Nggih, santai mawon. Ya. Kowe pokoke saking kilen dumugi wetan niku sing jeneng dalang niku kudu nyawiji, kudu bersatu. Ngono ya, Mak. Iya. Iya di nampa undangan saka Mas Narpo. Iya, terus rawuh mrene. Mbak mboten Mas? Sampun. Sampun. Pinten? Bangane sing nakoni Narpo lu ngaku. Kene wis sampun terus kono nduluk piro Mas? Wis aja ngomong kowe masalah izin banget ya gemeter banget kok. Napa mboten apa-apa santai mawon. Kula mbiyen ya ngonten niku. Iya. Ning tak pikir-pikir aku nek celingus iki kok lek arep rawung karo sapa? Wes nekat mawon. Iya, Mas kudu pancen yo ngono ya Mak. Aku mbiyen kula mbiyen yo isine ra jamak-jamak. Kula niku ndang isinan kok. Iya. Sing maido ki gawanku saka Yojana. Sedo wae. Iya. Ya asli. Celingus aku. Ya ora apa-apa. Nggih. Sampun nggih Mas? Nggih, sampun pripun? Ya grogi banget niki yakin sumpah. Iki malah lucu lho. Iki ana dalang kok arep disupiti kok gila. Iya. Ya ora apa-apa. Lah mila menika njing nek prei nek pas Ramadan ya lho Mas. Yo ngampiri Mas Narpo terus ngampiri kula wis terus dolan teng Solo, teng Surakarta. Nah niku mantan cocok niku. Ning mboten sanggo bojo. Niki bojo kula streaming lho Mas. Apa? Streaming bojo kula niki. Wis sampeyan niku termasuk wedi lho. Mboten niku maksudnya iki genah kondangan apa ora maksudnya mbok ora kondangan niki lho. Mulane takon maju niku meng garwane preso. Oh gue. Suamiku ternyata di tempatnya Mas Narpo. Oh iya. Kuwatir kula niki Mas. Mboten sawedi ora apa-apa. Santai mawon. Iya. Kula niku ya tak gawe kepenak kok. Ngono ya Mak. Iya. Sampeyan meso kaya Mas Narpo kuwi ya garwane ngerti budaya. Bojoku ki
dosen nek dosen ning dosen media rekam, dosen televisi gaweane sok gawe film ngono kae dadi Ruseni iki ra patek dong. Oh, donge mung miru jarik. Oh iya. Karo nampa dik. Nah iya. Ya bener mak. Heeh. Arep tak ijolke maneh mak. Jolke sapa ora senengane. Mas yo sak grembengan sak saged sampean napa? Ya. Nganten ming kajenge supaya sedaya menika rata. Ya. Prawa cara Banyumasan mawon nggih. Napa? Cara model Banyumasan mawon. Mboten napa-napa cara Banyumasan kaya Songo Mas. Hah? Songo. Ha. Jumeneng ae. Dikancani Mas. Mboten wani ya mun. Kancani Mas. Dikancani Mas. Mboten. Men kamerane. Ampun ku malah gemeter mungkin. Sampeyan ki bendina ngedep penonton ewon kok. Wanine mungkur ngger wong ngomong wedi wae nang apa. Wanine mungkur. Lu yakin Mas? Ya ora bisa nek mungkur. Mungkur pada mungkur ya ora dadi. Ora wis kayak gini, kalau jagung bae. Iya, mboten apa-apa Mas. Mboten apa-apa Mas. Ora persa kering. Santai mawon. Ya, mangga. Ya, Banyumasan. Nyonge gin cilik. Ya cilik. Ditresnani piyung rama. Nah, niku mengke dawae napa? Seding ae bae wis kaya gitu bae. Mboten, gendinge tibane napa? Dawae napa? Ini gampil niki malah muter loading angel susuk kok dipikir. Biasanya orang tahu yakin Mas. Mboten apa-apa. Aja jere demi Mas Narpo karo panjenengan. Nggih. Dipun gendong kewar-kewer. Dina mengi nyong dikutang. Teling-ling lante sawang. Inyong nangis tulung-tulung. Ditembangi Banyumasan. Ya. Pun kayak ini kumawon nggih. Nggih. Jembeter nganti kebelet nguyu ngene bingung. Iya. Melayu sifat kuping. Iya. Nah, tenan. Sampai nek ketemu kanca-kanca etan ngonten niku iso diplekutho entek-entek. Iya ya mak. Wis pokoke urung leren nek urung di nganti gembrobos ora karo-karoan. Iya ya mak. Nggih. Mboten apa-apa Mas Eko Suwaryon. Iya.